Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Allah, ila hadratin nabiyil mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alihi washabbihi ajma'in jami'il musannifil kutub alladhi allamnaha wa ta'allamnaha khususan Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani Sayyid Muhammad bin Ali Al-Maliki jami ustadina ustadi ustadina wa masyaykhina masyaykhi masyaykh a'adallah alayna min barakatihim wa karamatihim wa amintana bi asrarihim al-fatiha al-milai masyaykh Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. An Abi Waqid dan riwayatake saking Abi Waqid Al-Laisi radhiyallahu an kala dawuh sapa Abi Waqid kana ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku yaqra'u membaca sapa Kanjeng Nabi iku yaqra'u membaca sapa Kanjeng Nabi fil adha ing dalam sholat idul adha wal fitri lan sholat idul fitri bikof kelawan bikof kelawan surat kof ing dalam rakaat pertama waqtarabat lan surat iktarobat yang dimulai dengan iktarobat aifisani ing dalam rokaat yang kedua akhrajahum riwayatake ing hadis sabah muslimun imam muslim fikih hadisibun al-jahru bil-kiro'ah fi sholatil idai. Jadi bacaan Fatihah dan surat di dalam sholat Idul Fitri dan Idul Adha itu dibaca jahr. Nomor dua, masyru'iyatu qira'ati suratai qaf waqtarabatis sa'ah fil idain. Jadi disunahkan moja surat Qaf di rokaat pertama, surat Iktarobatis Sa'ah di rokaat kedua. Alasanil istimaliha alal ikhbar bil ba'thi. Karena pada dua ayat surat niki mengabarkan tentang hari kiamat yang menerangkan kebangkitan kubur. Wal ikhbar anil umam as-sabiqah dan menceritakan umat-umat terdahulu wa ihlakil mukadzibin dan dirusaknya kaum-kaum yang mendustakan Allah. Ngeten iki ya kena kabar ngeten iki ya. Dhewe golek tanda-tanda wong mukmin kan gak pati anu, pas tanda-tanda wong munafik rondo napa cocok maning ya. Jadi maca alladzi yukadzibu bidin fadzalika alladzi yatul yatim wala yakhuddu ala ta'amil miskin fawailul lil musallin sak terusipun ya jare jadi gelem-gelem amal ya yuraun wayamnaunal maun nyileh-nyilehno barang sing remeh-remeh ya gak patek gelem misale ngoten ya jadi kaya-kaya tanda-tanda pendustai agama itu untuk cocok awal dewi jadi itu untuk abad jadi
sing napa nggih. Nggih ketika lah sebetulnya pun ngeten iki kisah-kisah kaum diuji ujian yang luar biasa dari satu generasi ke generasi yang lain itu sudah mengalami karena sebetulnya nggih banyak mendustakan kepada ayat-ayat Allah. Wa tashbihu buruzin nas lil id buruzuhum lil ba'si. Jadi metu ngedenge menungso. Jadi tampaknya menungso gerutuk-gerutuk wakeh. Iku persis jange kaya berangkit melaku tampak gerutuk-gerutuk wong akeh bangkit dari kubur. Iku ayat niku nerangaken ngoten. Wa khurujuhum minal ajdas ka'annahu jaradun muntashir. Dan keluarnya mereka, ya keluarnya manusia seakan-akan seperti belalang yang berterbangan. Niki sing iso angen-angen ya sing apa rek? Aduh awake dhewe nggih, surat Qaf yo gak apal, juse yo gak roh, iktarobati sa'ah yo gak roh. Artine napa? Yang juse ora roh, macane kataman yo lek didumi jus-jusan yo gak kebagian awake dhewe. Ya ta? Apa meneh artine ngoten. Dadi pokoke garis besare ngoten. Dadi gruduk-gruduk menuju tempat sholat Idul Fitri seperti orang geruduk-geruduk bangkit teko kubur seperti belalang-belalang yang berterbangan. An-Jabir dan riwayatake saking Jabir. An-Jabir dan riwayatake saking Jabir radhiyallahu anhu. Karena ana sabar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iku iza kana nalikani ono apa yaumul a'id dina Idul Fitri ya khalafa mongko nulayani sapa Kanjeng Nabi at-tariqa ing dalan, maksudnya nulayani niku ayadhabu ilal musalla min tariqin summa yarji'u min tariqin ukhra. Iki kaya santri Darul Hikmah nih. Dadi lek salat Idul Fitri berangkatnya niku lewat satu jalan tersendiri, pulangnya lewat jalan tersendiri yang lain. Iki kadang dipraktekno arek-arek jemuan ya ta. Budale kene mulai munyer jalan-jalan dhisik ngubengi celopo. Niki lek riyaya nggih. Disarankan ngoten nggih. Dadi pulang dan perginya jalannya berbeda. Wa zalik lil imam wal makmum. Niki nggih berlaku untuk imam dan makmum. Wastahabbahu ba'dul ulama lil imam faqat. Ojo imam tok iki kabeh ae. Sebagian ulama mensunnahkan ini cuma imamnya saja. Antara berangkat dan pulang jalannya berbeda. Tapi niku mboten masyhur lah kabeh. Jadi berangkate kalau pulangnya jalannya berbeda. Menih khalafa bidani sapa Rasulullah at-tariqa ing dalan. Akhrajahu riwayatake ing hadis sapa Al-Bukhari. Wali Abi Dawud lan iku tetep kedua Imam Abi Dawud dan Ibni Umar nahwuhu utawi sepadane hadise Al-Bukhari. Makna ijmal ini salatul id mazharun min mazahiriddin yastami'u fihi al-muslimin ala ikhtilafi asnafihim farhan bil idis sa'id wa syukran azza wa jalla ala ma tafaddala bihi min an-ni'am allati ajalluha ta'tiyatus syiyam wal qiyam. Jadi lek salat Idul Fitri itu nunjukno posone sudah selesai. Jadi salat Idul Fitri adalah tempat menampakkan syiar-syiar agama. Pada saat itu
orang-orang Islam semua berkumpul dengan strata kondisi yang beda-beda. Mulai yang kecil, besar, miskin, kaya, semua menampakkan farohan bil'id. Jadi ngerasa bunga dengan hari raya dan bersyukur kepada Allah atas anugerah nikmat yang luar biasa telah selesai puasa dan selesai tarawih. Wa ta'diyatul manasik inda ziyaratil bait al-haram baqasyada asyari al-hakim ta'mimah hadal madhar. Dan sing pas riyaya besar dan mendatangi manasik-manasik dan berziarah ke tempat-tempat yang bersejarah. Kecuali Covid ya. Jadi ya sing anu tetap ada berapa 60 ribu orang yang tetap berhaji tapi khusus napa penduduk lokal napa Arab Saudi dan orang-orang luar negeri yang posisinya sudah di sana. Bu, kapan dipanggil ini? Kapan dipanggil ya? Istungana nang dipanggil apa? Sing sepuh-sepuh ni. Kelompok bimbingan kula ni sing meninggal pun nenek rongpuluh, tua-tua ni. Yes, innalillahi terus ni ya. Innalillahi. Tapi gak kerung ya. Pak Dalang mantep Sudarsono meninggal dunia. Ya. Setingkat Pak Dalang mawan. Ketika sakit dalang nasional bahkan internasional ya. Ketika sakit mari ke Jakarta niku golek rumah sakit mawon kangilan nggih kangilan nggih saking kebek kabeh iki mulai besok mulai istilahnya apa PPKM pembatasan apa singkatane karo aku kegiatan masyarakat nggih jam kula mboten ngerti apa njombang kula gak pateh buka HP nggih. Ya, kena bora mboten ngerti, tapi mambeng niku kabare ngoro niku warung-warung bakul-bakul jam 8 wis dikongkon napa tutup nggih ta. Lah mboten ngerti nggih. Mulai besok selama 18 hari. Apa Jombang katut apa ora kula mboten ngerti. Mulai sampean tajak bareng-bareng lihom satune rondo. Ditambahi hawane rondo watuk-watuk terus ya. Hampir rotong ya, bagian ikhtiar ya, bagian ikhtiar seperti itu ya, jelobolor ada yang positif satu ya, sampean aja metu-metu ya, kecuali napa ene udur temenan ngomong ya anjane metu ya pakai prokes mau prokes ya ta pakai prokes ya ya ben ya cik nom-nom sana durung rabi mati biar. Bismillahirrahmanirrahim. Fikhul hadis, fikih hadis. Ben. Fikih hadis istihbabuz zahab ila salatil Id min tariqin warujuk min tariqin akhar la farqa bainal imam wal makmum. Jadi lain delok hadis niku baik imam atau makmum ketika berangkat sholat dan pulangnya jalannya berbeda. Wal hikmah fi mukhalafati tariq ayyashadalah wa tak terang lo kan tambah keluyuran ae ya ra anu Pak sing nyeksa di kula lek sholat iku lo ci akeh ya. Wal hikmah fi mukhalafati tariq ayyashadalah tariqani wasukkanuhuma minal jinni wal insi nyeksa ini jin-jin ya, bang. Tapi lah jinnya elak ya nanti tokno ya. Awalnya je enak lah maksudku menolong ya. Sing iso-iso dengan pekerja ya. Bismillahirrahmanirrahim. Hikmahnya apa? Ke antara berangkat. Jadi bukan apa-apa. Kalau ini takon. Berboyong ya. Mari ini ya Pak. Ternyata jadi mau coba lah, lah jadi mau coba lillahi ta'ala gak kena gaya maghrib, mau coba lillahi ta'ala ya. Jadi mari mau coba lillahi ta'ala sama khusus no, sing anu nge, gawe nopo maghrib on, gak satu, dalam ilku tak gaya maghrib on, gak satu.
Ada sing ngamal-ngamal apa? Mulai apa roti buhat ya. Niate ya ngono, mari lae dala tak gawe magri. Nggih. Sing pada akhirnya berbagai napa nggih? Jamiah rukyah yang didatangkan pada akhirnya ending akhirnya ini bu, ya, amalan-amalannya lir boyok ya, yang pada akhirnya nanti ya, pada akhirnya nanti. Kesin mau jual jalail, kalau tiga khusus nol ya, kalau ini lah kang mas. Apa? Oh iya, oke ya. Kalau tak takon ini, bih Pak Mudir, oke. Ini antara nu terjadi ikhtilaf-ikhtilaf terus ya. Terjadi ikhtilaf apa wahum yatadhharun ya da yang paling akhirnya nggih seperti itu nggih pada akhirnya seperti itu barangan ya yang baca-baca dalail nggih bisa nggih ternyata nggih barangan kalau sing espian tahu rotibul hatta rotibul atas kalau pondok-pondok ibian diwaca neh ngoten nggih kenging tapi diniati untuk memagari nggih kali makari awakmu tega oleh judu ya kena ya ra. Bismillahirrahmanirrahim. Selanjutnya apa hikmah ya ngoten. Wal hikmah kok berbeda ayyashadalah tariqani supaya dalan iku menjadi saksi nggih dan juga penduduk-penduduk yang ada di dua jalan. Iku nek penduduke lho rek. Tekok bangsa manungsa karo bangsa bangsa jin. Tapi kan nek gak roh, nek roh tambah ruwet temen ya. Wali idzari sya'iril Islam fit tariqain dan untuk menampakkan syiar-syiar Islam di dua jalan itu. Riyo-riyo temenan yo dalan kene ngono ki ya. Liyadzil kufar supaya geding wong kafir. Oleh gedeng cak jengkel liyaqidzal kufar wayarhabahum cek napa ge duwe rasa wedi karo nanggone wong wong Islam walita umma al barakah iki ge al barakah at tariqan bimururil imam nggih dadi supaya napa dalan sing bergantian iku oleh barokahe sebab dilewati imam imame kon ngolah ngalih ya apa barokah kon muter-muter sing wado dalan-dalane cek barokah wal intifa bihi fil iktida wat ta'lim wal irsyad nggih dan bisa ngambil kemanfaatan dengan apa yang dilakukan imam jange cek dicontoh nggih diajarkan dan untuk mengarahkan kepada yang lain untuk irsyad kepada yang lain. Wan Anasin lan den riwayatake saking sahabat Anas radhiyallahu anhu. Kala dawuh sapa Anas qadimat rawuh hadir sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al Madinata ing Madinah walahuma lan iku tetep walahuma lan iku tetap kedui kerujuke tasniah nggih walahuma walahum ana redaksine walahum teng naskah situ e justru malah nok kitab apik dadi walahuma gunane apa nek walahum ya nggih sing kitab apik riyan kurang teliti menang borongane nggih walahum lan iku tetap kedui ahli Madinah walahum lan iku tetep kedui ahli Madinah yaumani utawi dina loro yalabuna kang padha dolanan sapa ahli Madinah fiha inggalam yaumani fihima inggalam yaumani faqala nuli dawuh sapa Kanjeng Nabi qad abdalakum teman-teman wis ganti ing sira kabeh subhanallahu gusti allah fi bihima kelawan yaumani khairan ing kebagusan
khairan ing perkara kang luih bagus asale akhyaru minhuma saking yaumani rubane yaumul adha dina riyaya idul adha wa yaumal fitri lan riyaya idul fitri akhrajahu riwayatake ing hadis sab Abu Dawud wan Nasa'i bisnadin kelawan sanad sahihin kang sahih sahihin kang sahih. Dadi kanjeng Nabi rawuh teng Madinah. Lah untuk penduduk Madinah niku ada dua hari sing biasanya kan ibadah ya, dulinan. Wong-wong wae padha dulinan. Jadi lek ngene maratuwa kula nggih mesti lek marpe omahe kiai lan mercone ku an kertase akeh. Duwur ya. Kali-kali ini aturan pemerintah ya rontok sungkan ya, rontok sungkan. Tapi ya pas riyoyo ngoten ya cek enek ya. Sajane pas riyoyo ku ya nyekel-nyekel sing gak bahayane ngono didik-didik rontok seneng ya to. Nyemut no anak ini, kok biasa lah nukok no anak gula sih, ya dah, jadi ni ya, nukok no tuba, anu, ya dah, cak nak bidane riyoyo karuga, ya dah, pokoknya mercon aja gede-gede, di sini ni kan legur, mercon sih buatan berbahaya, kadang tak entek akeh ya gua, ya dah, mari tak tukok no tuman, jaluk neh ternyata, ya dah, cak nak bidane, ya kayak dulin-dulinan, ada lagi. Jen dino ning ngene iku nggih. Lah nyenengno arek-arek cilik ngene niku ibadah. Nggih. Lah nyenengno arek cilik iku sedine angker ya to. Dadine metutu ta. Nggih, Bun. Kanjeng Nabi laqad abdalakum wa lamma kana izharus surur fil idaini manduban tarwihan lin nufus wa tawsi'atan alal iyal wa syukran lillah azza wa jalla li ibadihi. Ida ini Idul Fitri wa Idul Adha. Jadi nampak no rasa seneng ya, pada waktu hari raya Idul Fitri Idul Adha niku disunah no. Tujuannya apa rek? Tarwihan lin nufus ya. Jadi ngenak no hati no. Ngapa nge? Menyegarkan no hati. Mulai riyoyo niku hawane kan kudu mulai sih ya. Kudu mulai lu pondok. Tapi aja gelek-gelek mulih kan ya ta. Gelek-gelek mulih kan. Balike sing angel ngono lho ya ta. Wis saiki wis gampang ya karo Kang Gusti dijak bareng-bareng dadi gampang ya. Dadi ngepenakno ati terus mari ngono apa nggih jembarno nafkahi keluarga. Mangane anune iki bagiane wong lanang lho ngenakno nggih. Sebelah no petik apa-apa ya ta. Kan iwak petik ya wandok. Jak nang di ya to ngoten niku nggih tausiatan nggih terus dene wa syukran lillah azza wa jalla nggih syukur nang kali Allah syara ali ibadihi ida ini Gusti Allah telah mensyariatkan adanya riyaya Idul Fitri dan Idul Adha kama kana lil jal fil am al waqit idani sebagaimana nu kaum jahiliyah dalam satu tahun juga ada dua hari raya ghairu anna a'yadal jahiliyah kanu yartakibuna fihal mahdurat wasyawagil anita'at. Cuma wong-wong jahiliyah ketika hari raya mereka ngelakoni barang sing diharamno dan perkara-perkara yang memalingkan dari ta'at. Tapi lek riyoyo ne wong Islam napa menampakkan rasa senang niku duwe lere. Fa fiha idharul farah. Tampakno senenge tapi seneng yang tidak sampai diharamkan dalam langkah takhadus binikmah. Dalili kul bi fadlillah wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrahu. Nggih. Riyoyo iki ya rada beda, nggih ta. Rada beda ketokno senenge ya termasuk nyenengno arek cilik-cilik nggih nyenengno arek gede-gede ya. Fikih hadis An-nahyu anil la'bi wal farah fi yaumain yaumai nairus wal mahrujan.
ngiriyayane wong anu niki. Nggih. Diharamna dulinan bunga-bunga pada hari rayane wong wong napa orang-orang jahiliyah jenenge nairus kali mahrojan. Fayambaghi fala yambaghi lil mu'min ay wafiqal kuffar fi ta'zimi hadainil yaumaini wa ashbahima min a'yadihim khasyata tashabbuh bihim. Jadi sing sifate napa nggih enek nilai-nilai agamane gak oleh napa rek menyerupai. Kena teki apa man tashabbaha biqaumin wa huwa min minhum. Nah, tapi riyayane awake dhewe masyru'iyati izharis surur fil idain. Disyariatno menampakkan rasa bunga pada dua hari raya Idul Fitri karo Idul Adha. Karena itu napa disyariatno yang Allah mensyariatkan untuk hamba-hambanya pada waktu hari raya Idul Fitri dan Idul Adha. Wah, dilungkas Idul Adha ya. Iya. Ya siap-siap kan ya, sing bahagia lho Idul Adha nggih. Idul Adha iku sing seneng lho rek nggih. Seneng ya belajar ngopeni daging, masak. Seneng lho nggih. Kok kene oleh keduman daging ngolah tok ora gelem lho, repot nggih. Nek pondok-pondok liya cek golek-golek nggih Kang anu ya sapa iki? Lho kene wis jan wis guru TP ki oleh, guru dinia oleh, ya to. Anu oleh, soleh semua akeh takon nyate-nyate milih turu. Ay, tapi lek mateng ya royoan lho, ya to. Royoan mari mangan mau apa? Mau apa jare? Yo mong isui lho, jan aturane kok akeh lho. Ayo sing bunga mangan niku lek bunga apa tandang lho. Tandang belajar ngoten ya. Warna sak mene kae kalah karo Mbah Sumi kabeh ya. Dibanting lek urusan masakmu masak ya ta. Tapi yo ngesakno belajar sampean ya. Nggih. Semua pokoke lek mateng tok ya. Pun are waya anu turu maneh ya. Pun ketok no rasa bunga nggih. Pun nyekel-nyekel kewan nggih. Geletakno apa, Bro? Geletakno apa? Gedak lo kewan nyembelih ngoten niku nggih ya proses pembelajaran ngoten niku nggih ya awake dhewe gak lek kurban piye belajar kapan-kapan ditarik ayo kaya proses pembelajaran ya ora anu rek ora kurban lek kaya basnas konco sedekah daging ora kurban gak nutut tapi sedekah daging dengan 20.000 ribuan ya to kan ya lo dong ya lek daging kan murah sing larang nyawane kok ya to 20.000 daging pada saat itu kan mesti napa murah to daging niku murah pada saat niku nggih mergo nek wong kurban daging itu menjadi murah ya. Lalu selanjutnya an Ali den riwayatake saking sahabat Ali radhiyallahu anhu qala dawu sahabat Ali minas sunnati iku sebagian saking sunnah minas sunnati iku sebagian saking sunnah ayah ruja utawi yento bali sapa wong ilal idi maring riyoyo maring ngelakoni riyoyo lek muli masyian khali berjalan rawahu Tirmidzi iki hadise istihbabul khurud ila sholatil id masyan alal aqdam lek riyoyo berangkate sunat mlaku gawe sandal gawe delamaan sandalan karepmu gak sandalan karepmu pokoke gak numpak sepeda motor nggih sakjane sunahe ngono tapi lek omahe adoh piye wong anjane omahe niku Sumatera itu jenis sak desa itu ya kayak sak kecamatan itu ya ta. Iya Mas Ali. Iya. Oke, gak kaku ya wis. Lima bidalik min kasratil khuta. Mergo lek mlaku iku akeh jangkane. Allati tuzadu bidarajat
sing nambahi derajate ganjaran. Nomor loro, al aklu qablal khuruj, mangan dhisik sadurunge salat Idul Fitri. Lah Idul Fitri kok mangan dhisik ra. Tapi lah Idul Adha mangane mbleh kurban. Iki lek kurbane lek wong Arab iki mbleh-mbleh dhewe. Dadi surat oleh anu cowok, mesti kira digoreng. Gelis, lek nang kene yo ngenteni jam 12 awan ne. Ngenteni sak rampunge, sak tuntase, sak nimbange yo. Ya timbangane luwe ngersula ya wis mangan dhisik lah, ya. Tapi lek sampean kepengin dang cepet elo ibak Kanjeng Nabi, ya gang mangan mari riyoyo Idul Adha, ya tuku petik lah. Riwayat Imam Ibnu Abbas ya, kayak salat apa itu? Jumuah ya. Kalau gelombang pertama wisu kayak kurban unta. Wis yang terakhir kayak kurban dok. Nah ya. Tapi gak Imam Ibnu Abbas gak ngambil doke ya. Imam Ibnu Abbas ngambil yang keluar pada waktu keempat sampai bagi subuh sampai jam piranu nggih. Gelombang kaya kaman qarraba dujajatan. Kaya wong kurban petik jagung nggih. Niki enak sing nglakoni rek nggih. Dadi lek teng daerah Pamekasan, nggih Madura, nggih Sumenep sak teruse akeh masjid-masjid iku nampa anu rek. Enak kotak-kotak nggih. Kotak-kotak nampa jagung api-api ngene nggih. Itu berpengaruh kepada harga bebek itu lagi, nih berpengaruh harga bebek, harga jagung, no pasar sepanjang itu berpengaruh nih, karena tiap masjid nampung, bayang nolak kira-kira jagungnya rong kilo, nih bobote dagingnya mulai sengong api-api lah, rego 150 misalnya gitu ya, terus sing kurban nenek wong 100 kan ya, ketok rong kintal itu sapi luru. Dagingnya tambah enak non kolesterol ya dah itu jawa-jawa ya pingin kare Darul Hikmah ayo belajar lu ya kalau situ nangguri tuku di kayak kurban tak beli aja gak apa-apa ya ya Rasidin balik tertarik ya dah kurban jagung ya setah jangan lupa petik jagung ya dah terbang kayak apa ya kayak sopai kalau lupa petik jagung ya. Tamin lupa petik jagung ya gak kuat jagung nih ya. Bon sedeng lah gak kurang akal jagung ini gede no karo pangeran ya. Jadi ini ku istiadat Imam Ibnu Abbas ya. Kalau sering lihat Idul Adha ya dijak konco kula teng daerah Malang ya. Undang Legian ya. juga sama sing ajane gak kurban tiap omah iku mbleh apa rek langsung mbleh apa mulih langsung mbleh ayam mari ayam langsung disembelih digoreng atine ati jeroan anu cik nom-nom kan enak mangan iki mari digoreng sambil kecap wedes nah ya nang mangan sunnate mari apa mari salat Idul Adha itu makan nah ya dah pengen ngetraplan apa badan dengan tadi basumi kesuan ya. Bismillahirrahmanirrahim. Paling gak saya gitu dipicui di sini lah. Bismillahirrahmanirrahim. Bukan dipicui dilatih cerdas ya. Ya tuh khatam bulan. Bismillahirrahmanirrahim. Wan Abi Hurairah dan riwayatake saking sahabat Abi Hurairah. Annahum sak temeni bener ya. Oke, tak mencolot aku. An-Anas, benar. An-Abi Hurairah dan riwayatake saking sahabat Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Annahum satemene kaum iku ashabahum ngenani ing kaum apa matorun udan fi yaumi idin ing dalam riyaya id. Fasallanu li sholat abihim kelawan ngimami kaum sabahan nabiyyu kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam salatul id ing salat id bil masjid ing dalam masjid rawahu ngriwayatake ing hadis sabah Abu Dawud bisnadin kelawan sanad lainin kang lemes kang dhaif al makna al ijmali
Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumil qiyamah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.